dhewe kira-kira nek yo kangen jan aku seneng itu. Ning kan gek ana loro wedok siji loro. Ayo western. Telu. Oh iya iso ya. Kuwi apa tak galine meneh. Mbok kalau punya nyai sampeyan ya, apa patoke jalan. Oke. Gunung larang kuwi. Ki gejagan. Gejagan. Gejagan nek misale nanti pengertiane nang kono nang nggon kemloko ora ana wektu kita tanjukan sendiri kan ape. Joko. Ya oke wiyu kangen tak olahi lagi. Itu oke lucune sebab lucune wis bergantung naskah. Cuma le cara membawakan bisan itu kan logat. Mbah Dono dadi banci dilek. Itu dise ono linjane ono. Ter yuyune kangkang itu tak gawe siji mbiyen. Dadi yuyune piye pokoke? Kanggo kerdus kae. Gabus tak kaya capit kae to. Kok kuwi wong yang dhisik mentaske Broto Yudho di pinggir jalan yo malah do seneng kok wong-wong tak gawe lucu pakai teks sugam. Dadi sing kuncine iki nang kaya nek nang wayang beber kuwi meh kaya wayang beber rambat sing dalang tapi peragaane langsung ngikuti wong-wonge. Dan terjadilah pertempuran ngono gluta kan wis model pendekar gluta sak karepe dhewe ngono lho jaran kepange tak gawe rada unik apa jaran kepange ngono sing motor nek motor kan kudu menyesuaikan Honda kudu menyesuaikan celeng orang celeng jadi nek celeng mlakune kan kudu dudu kan nek nggo motor kan fit motor kan genjot barange reng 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 dadi gluta iki preman-preman dadi tak jadi titer kaya tonil kae itu bisa kita. Gue sing pokoknya oke lucu nih yang bi lucu nih saya terarah. Gue baca kayak sumpah, yo kalau baca sumpah ditirukan, mau pirang-pirang kayak. Tapi sumpahnya itu teks, mesti lucu nih om. Teks kan kita bisa golek bahan. Tapi nek improvisasi ya, nek jajal improvisasi ya mau gue nek pancen do iso kan gitu. Golek ngelucu ki angel lo, kan gitu nek orang pancen wong lucu. Soalnya senjatane wong lucu ku biasane wong goblok. Dadi wong sing ngah-ngoh ki termasuk sing gondol lamper karep aku lak sing wonge dilang-tileng kae dolongap-dolongap ngeces barang kae. Nek wong normal malah sok sulit. Rupane rupane wis ngenes kae. Ya Mas nek golek wong sing rupane wis ngenes ngene iki ora semang ngomong. Ora semang ngomong wis kaya Mas iki lho. Ora semang anu lak wong wis ngerti dhewe. Wong ora ngomong. Jadi perhatian kita kan malah ngerti-ngerti glenes nek ora sing ilang. Ya yes, nanti kita nganu lah apa? Kita coba semuanya wong karang kabeh kelas. Sisan itu misalnya hari apa latihan kalau ambil adegan misalnya mau film. Betul. Kalau cak dong nek saiki iki do salah karepe casting e nang kene. Nah, betul. Casting nongkone sing sederhana kaya sing nek perlu sing wingi kek Mbak Mi nanggon jajak sami ini apa Mbak Mi dadi apa castingnya kan kan dadi anu wong desa yo manumpet apa gedong bocah kimbang casting pertama yo casting kedua yang di Intraloka kuwi dhewe mlaku yo ana ya kuwi toko iki gara-gara wetok kuwi teko bojone kan mati nyamperin mobil tak unek-unek iki. Nah kuwi kan improvisasi to unek-unek iki kuwi. Anek saiki dare casting yo. Kabeh iki kok dikai apa dikai kae to? Naskah. Naskah kon maca. Aku ora kon maca. Mlebu kon demeng ngomongi Mas Tafta karo Mas Budas. Ora kon maca. Langsung. Oh, udah sekolah kuliah langsung pinter-pinter. Orang. Kalau kita bis minder, Mbak Mi. Kalau kita minder sama. Jadi model ini bis model. Oles bumi kok kan mau cairan. Nek saya ini saya mantak casting ya urung siap. Nanti nek casting kan paling tidak kayak usulannya rindu itu kan nanti tak kayak bahan sih lewat WA. Sesuk karo misalnya sesuk latihan pi latihan tadi gedruk kuwi yo misale tak campak karo latihan casting nesu misale atau takut atau apa ya nah, nang kono diuji kan gitu berarti belum syuting karo baru casting yang Nek iso aku nesu-nesu njuk le mancing rindu
iso dadi wong lindungi. Wong saiki ki nek misale ora saiki ki nek ora kaitane karo arek April njeng wis hari ini kesempatan arek mulai film ngarep aku kan gitu. Tapi kan aku sing penting gak tak pecahke sik. Sing kaitane permintaane on Kang Ma'ruf itu ki mau wis terpecahkan ke 60%. Itu intine. Tapi nek mau misalnya mau syuting itu apa besok adegane apa? Heeh. Ya aku tak nyiapke kok klambine sing priye. Iya. Men rodok kita kasih yang kedua ki men rodok serius atau paling tidak wis ana dabukan to Rin. Misale contoh Taslim sampean dadi misale Pak Bayan kan klegate kan ora sisa ngira-ngira. Misale Ramlan arek kepengin dadi pocong ya ora apa-apa kan. Wis sangsaline sisan.